Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedaya jamaah salat Isya, saha jamaah salat tarawih, saha jamaah salat witir ingkang kawula tresnani, ugi ingkang kawula mulyakaken, mugi panjenengan sedaya angsal kamulyaan keselamatan dunya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Lan salajengipun menika fadilah tarawih ingkang nomor 23 ingkang kita laksanaken sakmenika. Wa bilailati salisati wal isrina banallahu lahu madinatan fil jannah. Sinten kemawon ingkang salat tarawih malam tanggal 23 monggo kalian Gusti Allah dipun paring anugerah, dipun paring hadiah. Nggih menika dipun bangunaken kutha, dipun bangunaken tempat kota nggih menika wonten ing swarga. Ingkang jelas menawi sampun dipun siapaken kutha dhateng swarga menika, ingkang jelas tiyang ingkang salat tarawih malam tanggal 23 saha siangipun lampahe poso niku sing jelas dipun lebetaken surganipun Allah kranten sampun dipun siapaken kutha gawene omah wonten ing swarga. Lan salajengipun wa bilal rabiati wal isrina kana law arba'u wa isrina kana law arba'u wa isruna da'watan mustajabatan. Sinten kemawon ingkang salat tarawih malam tanggal 24 tasik winjin niku kaliyan Gusti Allah dipun paringi 24 doa, 24 donga niku dipun ijabahi dening Allah. Mugi-mugi penyuwunan kula lan sampeyan niku selalu dipun ijabahi dening Allah. Ingkang jelas kita sedaya nyuwun selamat dunya akhirat, sehat lahir batin, lan nyuwun tambah umur, nyuwun rezeki kang kathah lan barokah. Lan salajengipun pinjim kang nomor selangkung dipun beraken ngaten kerukalan bidina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.